Ijik neruske laku wo, iki aku saka Pinus wingi kae iki aku arek bablas ning Parangjoho wo. Cepake kopine, cepake pacitane wo. Masalah iki awake dhewe marak menempuh perjalanan yang sangat panjang. Ngancani Sun Gokong ngawal Biksu Tong wo. Iki awake dhewe saka Pinus ki mlaku lurus terus ya wo, ngetutke aspal kuwi wo. Ngasih notok pertigaan kuwi engko sampean aja sing ngambil nganan wo. Sampean sing ambil ngiri kuwi, cekingker kuwi pertolone ning ngarep wo. Uripke ratinge mak keluar wo. Nah, kuwi sampean ambil ngiri terus ya wo, pokoke mlaku lurus terus wo, ngetutke aspal kuwi wo. Gandeng perjalanan menuju Parangjoho ki ndhae pol wo. Engko sampean iki tak jak mandek-mandek ya wo. Kuwi contone ngene iki wo. Ning kene iki kiwa tengen pemandangane sawah kaya ngene iki wo, ijone pol, apike pol. Lah iki wo, wis selamat jalan di Desa Pasean iki berarti awake dhewe wis beda wilayah wo iki wo. Sampean tulis ning kolom komentar wo iki daerah ngendi wo. Masalah aku ya ora iso nyebutke satu persatu wo daerah kene wo. Tolong dilengkapi informasine nggih wo. Tulis ning kolom komentar. Pemandangane ning kene iki ndae pol wo, ngaseki juroyo-royo. Dadine wilayah kene iki iso dipastekke nek murah banyu ora larang banyu, ora dataran tinggi kae wo. Nyatane ora rendenge urung suwe ning kene ya wis ketok ijo wo. Jan gas wo rene wo. Sapa ngerti entuk jodoh wong kene. Nek kirane ora wani dhewe aku siap kok wo ngancani wo. Kon boncengke ya siap, pokoke eneke gur siap wo aku wo. Pokoke tetep fokus dalam berkendara ya wo. Masalah ning kene dalane ya curam wo turunane wo. Saking fokusku dalam berkendara ning kono mau enek prawan ayu dasteran wae ngasih ora minguk wo aku wo. Mbasan tak toleh kok jebul wis adoh. Lah ya wis wo, gek aku bablas mlaku meneh wo iki wo. Saka pertigaan kemo iki wis ora enek enggok-enggokan meneh wo. Iki mlaku lurus terus. Baru dunu-dunuan kon masjid iki aku ningok tengen dalan ki enek kali sing apik banget wo. Gek aku iki memutuskan untuk mandek wo. Iki dalan mlebu kaline wo. Aku wingi ning kali kono ki cedhak omah wo. Gek aku ya kula nuwun wo arek njikuk video ngono ki kaline wo, dalan mlebune kaya ngono kuwi kaline wo. Aku nek ngerti banyu kaya ngene ya pengine jembumblung wo. Lah ning wedi nek klambiku teles ketok omah cebleki mama aku wo. Pamitku metu arek belajar kelompok kok malah ketok omah klambine teles. Lah yo ngerti dhewe wo sampean wo, nek wong tuwa ngerti anake gejeguran apa keceh ngono kuwi. Ketok omah genah disautke gagang sapu cebleki wo aku wo. Kali kene kok ya bening banget ya wo, padahal udane ya deres wingi iki. Ora wo, kaline nggone sampean buket ora wo. Lah nek iki kok beninge ra umum wo. Lah iki nek omahku cedhak kene iki wis bablas samben dina gur jeguran wo aku wo. Tur aku mandek kene iki sapa ngerti nek midodari agek ngumbahi lendang wo, colong lendange. Langsung gleleng wo aku wo. Mesti wis leren gawe video wo, aku wis bablas melu midodarine kuwi. Wegah no bojo midodari kok tritipan golek video kaya ngene. Turno welingku nek ning kali udan-udan ngene iki yo ngati-ati wo, jangan sampai lengah. Lengah sedikit etek-etekmu bisa hilang di sisi lulo wo. Ya wis ya wo, lanjut part 2 ya wo. Masalah video iki perjalanannya cek panjang wo. Ikuti terus perjalananku wo. Matur nuwun nggih wo. Para